Ditelepon langsung karo Pak Suwara. Ya. Sing kaya piye? Sing kaya mau. Sing kaya pertama mau. Sing kaya piye? Oh. Heeh, yo. Kaya sing kaya ngarep cuwilik dhewe ngangkel. Wis. Ya wis ta. Sing kaya mau. Heeh, wis. Sing kaya pertama mau, Mas. Nggih, kopi ora mbok tabuh piye to? Ditabuh Mas, ditabuh. Sing koyo pertama mau ditabuh. Heeh, ditabuh. Wah, jan. Jan. Dra. Iki kok sing koyo pertama mau ditabuh. Ditabuh, ayo. Nah, bareng. Nek nabuh bareng koyo pertama mau, yo. Ono marem to. Ya mbok ya. Ara-ara. Sing penak, Dra. Kayak kaya mambengi lho, Dra. Penak kaya mambengi. Kok kaya mambengi piye to, Dra? Mak e ngawur iki. Ketok-ketok. Yo. Iya, Dra, yo. Iya, Dra, yo, Dra. Sing penak. Sing penak kaya mambengi. Piye? Kita celek piye? Mutung. Diakri mutung. Wah. Yo. Yo.
no oma uat ya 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 awas lo ya ya cepat yuk nyeluk ya. Awas. Thank you.
prajurit kalah perang mulokowi ganti wanita boyo Awas, ya
Ayo, yo, yo.
Luar biasa.